A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbis rahli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman rahiba an sunnati falaysa minni al-hadis. Shadaqallahul azim. Duwun wonten ngarsanipun para pepunden, para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung hampangastuti dumateng pepoyaning kautamen, para pangemban pangempating praja satria negari pinaka pandam panduming kawula dase ingkang sinuba ing pakurmatan, ugi para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding ring kitab suci ingkang pranyata dados jejering keblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Nuninje panjenenganipun brayat ageng Baraya Wirayata, Baraya Wiratamtama ingkang mahambek luhuring dharma. Sumrambah dumateng para tamu kakung Sumono putri ingkang dahat kinurmatan. Lumintuning puji astawa saking Gusti Allah ingkang Maha Asih, satemah ambabar daya pangaribawa ingkang cumanduk dumateng para kawula dasih. Kajina wonten ing rikalegan punika panjenengan sedaya kepareng makempal manunggal kanthi karaharjan katentreman miwah kabagas warasan. Mirunggan sesarengan wonten dalemipun Bapa Siswaya Dalaipun Nurjanah. Panjenenganipun Bapa Siswaya Dalaipun Nurjanah badhe hangrakit sekar cempaka mulya amiwa siwi mahargya suta handhapaken putra putrinipun ingkang asesile injih menika Nimas Ayu Isna Indriani ingkang jinatukrama kaliyan Mas Bagus Ciswono, putra saking panjenenganipun Bapa Duri Dalaibu Casti ingkang mapan wonten ing Kalijaya, Kecamatan Kajen, Kabupaten Pekalongan. Alhamdulillah panjenenganipun Nimas Ayu Isna Indriani Dalana Mas Bagus Ciswono sampun sah miturut tatanan agama negara ugi bangsa Nuswantara. Sholawat ugi salam kaatur dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo syafaat ugi pitulanipun mugi panjenengan dalasan kula kalebet umatipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang pikantuk syafaat benjang wonten ing yaumil kiamat. Amin ya rabbal alamin. Dening kula ngadeg wonten ngarsanipun panjenengan sedaya sinarya hambuka wiraning suka wenganing wicara duaraning kanda pinangka jejering pambiwara badhe hamaturaken urut roncening tata upacara ingkang sampun karakit karancang lan kaenaraken kiwala wonten ing rikalegahan punika. Purawuh kipun lenggah saderengipun adicara kula purwakani kula nyuwun panjenengan sami ugi saged anut urut
runcening tata upacara ingkang sampun kareget menika ngantos dumugining paripurna. Kula dherekaken sumangga nuwun. Kawula nuwun. Sang Hyang para rawuh kipur lenggah wiwit pambukaning atur monggo kula dalasan panjenengan sedaya nyadong dumateng Gusti Allah mugi adicara samangke saged lulus laharja kalis ing rupita lir ing sambikala sesarengan hamaos umul kitab lirida Allah lillahi ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Mugi adicara samangke saged lancar mboten enten rupetun sih. Lan kangge adicara ingkang sampun kawula serat sakmenika panjenengan sami inggih menika panjenengan Bapak Siswaya dalah Ibu Nurjanah, ugi Bapak Duri dalah Ibu Casti samangke badhe hamaturaken atur pangandikan utawi pasrah panampi ugi lung tinampen. Saderengipun kula suwun dumateng panjenengan Bapak Duri dalah Ibu Casti, monggo panjenengan saged medal saking sasana Tepaswangi kangge hangiringaken panjenenganipun Bapak Ustadz Munawir kangge samangke hamaturaken atur pasrah. Kasumanggaken dumateng Bapak Duri dalah Ibu Casti, monggo panjenengan saged handheraken lampahipun adicara pasrah panampi. Sumangga. Bakunipun wonten adicara adat widiwidana saderengipun panjenengan ningali pinanganten dipun jejer sumanding wonten ing inggil menika wonten adicara pasrah ugi panampi. Lah niki saderengipun panjenengan ningali pinanganten mangke bapak saking temanten kakung badhe masrahaken. Lajeng katampi saking bapak saking pinanganten putri. Lajeng pinanganten dipun medalaken panggih temanten lan ugi samangke wonten adicara foto pakurmatan. Sang Hyang para rawuh kipur lenggah kangge adicara ingkang sepisan inggih menika pasrahipun panjenenganipun Bapak Duri dalah Ibu Casti lan samangke ingkang sampun kapiniji dados talang aturipun panjenengan Bapak Duri dalah Ibu Casti sapunika inggih menika ingkang sampun kapiniji panjenenganipun Bapak Ustadz Munawir. Kasumanggaken dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Munawir sasana ugi swasana kasumanggaken sumangga nuwun kawula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'dah. Hadiratul muhtaramin, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah
Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Wa qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati famar raghiba an sunnati falaisa minni. Faqala Allah Ta'ala aidan wa ashiru bil ma'ruf al-ayah. Katur dumateng para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh ingkang kaula tenggo fatwa lan nasihatipun, wabil khusus dateng panjenenganipun Bapak Kiai Maskuri ingkang kaula tenggo fatwa lan nasihatipun. Wabil khusus ugi dumateng keluarga agung Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah ingkang sakmenika tesih berbahagia ingkang kaula hormati. Wabil khusus dumateng keluarga agung Bapak Duri kalian Ibu Casti ingkang kaula hormati ugi. Dumateng para undangan, para pilenggah ingkang kaula hormati ugi. Monggo sareng-sareng kita ngaturaken puja lan syukur ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu punika kula kalih panjenengan sedaya saged makempal menghadiri acara resepsi antara pernikahan antara Mas Siswono kalian Mbak Isna Indrian putri Bapak Siswono kalian Ibu Nurjanah ingkang wau siang sampun dipun nikahaken, berarti piyambakipun kekalih sampun sah dados suami istri menurut catatan sipil utawi menurut agama Islam ingkang kita sedaya sepengi. Para hadirin hadirat ingkang kaula hormati, sholawat sinareng salam kita aturaken dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ya kula kalih panjenengan sedaya ingkang hadir punika dados saksi dening Allah Subhanahu wa taala bilih penganten kekalih punika sampun dados penganten. Mugi-mugi ya kanthi angsal sahabatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, angsal lare-lare ingkang soleh wa solehah, amin ya rabbal alamin. Para hadirin, para tamu undangan, wabil khusus keluarga agung Bapak Siswoyo sarimbit ingkang kula hormati. Kula minangka dados talang waturipun sederek sepah kula inggih punika Pak Duri, ngapunten kula jumeneng ing ajenge panjenengan sepindah saking keluarga agung Bapak Cas Duri ngaturaken uluk salam dhateng keluarga agung Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah kalian salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah kula menangkot dados talang maturipun Bapak Duri lan Ibu Casti sak keluarga. Alhamdulillah saged rawuh teng tlatah Tambak Rata kanthi wilujeng wonten alangan setunggal penapa senawasa menika tesih wekdalipun jawah. Ananging Jawa punika mugi dados keberkahan dumateng keluarga kekalih lan menjadi saksi bahwa sederek kula ingkang sepah Bapak Cas Duri saged dados seduluran kalih keluargaipun Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah ingkang larinipun sampun dipun nikahaken akad siang wau jam 9. Mugi dados saksi dening Allah Subhanahu wa taala dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah dipun berkahi dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih kula minangka dados talang waturipun Bapak Cas Duri kalian Ibu Casti
masrahaken dumateng lare kula inggih punika Ciswono kalian keluarga Bapak keluarga besar Bapak Agung Siswoyo kalian Ibu Nurjanah. Anak kula ingkang nami Ciswono punika bener-bener bujang, dereng pernah nete inggih punika keluarganan. Mila saking menika kula suwun dhateng keluarga besar Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah. Kula wentah dhateng lare kula ingkang nami Ciswoyo Cismono punika babagan rumah tangga. Ampun dipun anggap lare mantu ananging anggaplah Ciswono punika larenipun Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah. Ingkang selajengipun saking keluarga besar Bapak Duri ngaturaken matur nuwun nggih ngapunten boten saged maringi napa-napa. Mugi-mugi ingkang damel sampun dipun damel saking dibeto saking griyanipun saged manfaataken dhateng keluargaipun Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah. Ingkang pungkasan sak sampunipun acara punika sampun rampung, kula sak keluarga lan sak rombongan nyuwun pamit dhateng keluarga agung Bapak Siswoyo kalian Ibu Nurjanah. Mugi-mugi kula lan sak rombongan saged sampai di rumah masing-masing kanthi mboten wonten alangan setunggal punapa kemawon lan saged dugi teng griyanipun piyambak-piyambak. Ingkang pungkasan malih saking Bapak keluarga Bapak Agung Bapak Sasduri kalian Ibu Sasti ngaturaken matur nuwun lan ngapunten ingkang kathah. Mugi-mugi hadirnipun kula sak rombongan beto keberkahan lan nyuwun agunge pamunten mbok menawi anggenipun kula sak rombongan kathah klentang-klentu tembung sopan santunipun sebabipun kula sak rombongan boten ngertos tata cara desa Tambak Rata punika. Mekaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten kata-kata boten saged dipun mangertosi dening panjenengan sedaya kula pribadi nyuwun agunge pangapunten ingkang kathah-kathah. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis tetes gamblang cetha terwaca cekak aos anggenipun panjenengan Bapak Ustadz Munawir kala wau sampun hamaturaken punapa ingkang sampun dados unek-unek saking panjenengan Bapak Duri dala Ibu Casti lan kangge adicara ingkang salajengipun inggih menika adicara panampi saking pasrahipun Bapak Duri dala Ibu Casti kala wau lumantar panjenengan Bapak Ustadz Munawir hamaturaken atur pasrah sabenika masrahaken nak Mas Bagus Ciswono panjenenganipun Bapak Ciswoyo dala Ibu Nurjanah boten kuwawa anggenipun matur piyambak jalaran kahanan atinipun tasih sarwi bingah sampun ningali pinanganten kala wau sampun dipun sahaken miturut KUA agama ugi bangsa Nuswantara pramila samangke panjenenganipun Bapak Siswoyo dala Ibu Nurjanah menika sampun nyuwun tulung kaliyan panjenenganipun Bapak Ustadz Maskuri ingkang dados talang aturipun dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Maskuri
sasono ugi swasana kasumanggaaken katur sumangga nuwun kawula nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Nuwun kawula nuwun kunjuk sagunge pepunden kakung Sumana putri ingkang tuhuki menapten. Para priyagung pangembating nagri ingkang dahat kinurmatan. Dalah kadang werda mewah taruna ingkang pantes sinudarsana. Langkung rumiyin monggo sami nyaosaken raos suka syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun saged pepanggihan wonten ing madyaning pahargyan ingkang dipun adani saking panjenenganipun adi kula seswaya Ibu Nurjanah kanthi mboten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Mugi-mugi silaturahmi panjenengan kula wing sata menika ndadosa tambahing saenan anggen kula panjenengan sedaya sami silaturahim wonten ing dalemipun Bapak seswaya sak keluarga utawi sak gotrah. Ingkang sepindhah kawula minangka tetalanging basa saking panjenenganipun Bapak seswaya Ibu Nurjanah lumantar pranata adicara kawula parikedah matur wonten ing sasana wicara menika awit saking menika mbok bilih panjenengan tesih wawan pangandikan kapeksa wonten ing saat menika kula saged saantawis kangge nampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Duri Ibu Casti wonten ing Desa Kalijaya Kajen Pekalongan. Sholawat lan salam kunjuk dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi wonten ing yaumil akhir menika kula lan panjenengan sedaya muga-muga pikantuk syafaatipun anggen kula lan panjenengan sedaya sami nguri-uri sholawat atas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika. Ingkang nomor kalih inggih menika bilih Bapak Duri sampun kalaksanan anggenipun pisan kalih Bapak seswaya terutami wonten ing enjang menika kirang langkung tabuh sanga sampun winisuda saking panjenenganipun Bapak Kantor Urusan Kecamatan Kajen kanthi mboten manggi alangan setunggal menapa-menapa. Mugi-mugi kemanten kekalih menika pikantuk ridhanipun Gusti Allah dumugi sak menika ngantos dumugi akhiripun tansah rahayu selamat mboten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Ing salajengipun bilih sampun dipun aturaken saking panjenenganipun Bapak Duri kanthi inggih menika lumantar Bapak Munawir ingkang sampun kawogan kala wau bilih atur pasal menika mboten sanes ngucap assalamualaikum pramila wonten ing dalu menika ugi kula jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing salajengipun bibih putra putri panjenengan Bapak Duri Ibu Casti ingkang nama Siswana jenenge meh padha iki
Siswaya karo siswana. Mboten napa-napa. Sing penting sedaya kawula sampun mantep anggenipun sami jejodohan kala wau. Antaranipun siswana kalian Rara Isna Indriani menika sampun menyatu manunggal karsa awit sampun winisuda saking panjenenganipun Bapak Kantor Urusan Agama Kecamatan Kajen rikala tabuh sanga enjang kala wau awit sang menika sampun dados jodoh sampun dados istirahipun menika suami istri kantun kula lan panjenengan sedaya ndedonga muga-muga temanten sakloron menika pikantuk ridhanipun dening Gusti Allah ngantos dumugi saat menika dumugi akhiripun tansah rinengga rahayu slamet mboten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Ya wis dadi sakmestine yen sing jenenge kekeluargaan menika wonten gempil sithik-sithik nggih enten tapi anak kula siswana menika ampun ngantos dilebetake wonten ing manah dianggap menika merupakan suatu cobaan yang kecil saja sehingga anggenipun sami bangun balik griya menika tansah rinengga rahayu mboten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Ing salajengipun sampun dipasrahaken ugi kala wau inggih menika bilih siswana wonten ing desa Tambakrata insyaallah mboten dipun benten-bentenaken ora dibeda-bedakake muga-muga dadiya bocah sing utama mungguing siswana anggenipun bebrayan mboten sanes pikantuk ridhane Gusti Allah Subhanahu wa taala menika ingkang dipun suwun awit saking menika insyaallah sakmurwat kula anggenipun kula wentah siswana kalian Rara Isna Indriani menika insyaallah badhe kula estakaken menapa ingkang dados dawuh-dawuhipun Bapak Duri Ibu Caste menika. Awit saking menika dumateng para rawuh ingkang kawula hormati kirang langkung mekaten tebih saking kalersan caket saking kalepatan mbok bilih wonten atur ingkang kirang merenani wonten ing penggalih panjenengan sedaya kawula nyuwun gunging samudra paksami wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Alhamdulillah sampun paripurna adicara ingkang sepisan inggih menika lung tinampen utawi pasrah panampi. Lan kalajengaken kangge adicara ingkang sampun kasiapaken dening YNA Wedding Organizer inggih menika panggih temanten. Pramila kawula suwun dumateng Ibu Pangrengga Busana ugi sedayanipun monggo siaga kangge handherekaken adicara adat Widiwidana sapunika. Kasemanggaaken dumateng panjenengan Bapak Siswaya Dala Ibu Nurjana monggo putra lan putri panjenengan kaapit lan kami jilaken saking sasana Palerman tumuju wonten ing sasana Pinajang. Kongas gandaning puspita sang twijawara hamrengeng lir swaraning madu pranta oh
pinarung suarane bradangga munyo hang raranging ana gondo arum hangambar hangabeki sakjroning pawiwahan Dulya kawulian ana teja hangekuwung mawa praba tuhu punika tejaning pinanganten putri ingkang binayangkari mijil saking sasana Tepaswangi kinanti mancing wonten ing sasana Rinengga abyor mompyor pating gelebyar pating pancurat katepu ing bandam burung ingkang anggrek lamun kacunandra kadya kilat asesiring amut cangkang inanti lumaksana pengantin putri membat matya lumegang ing warih Malaka wadana semana katon agilar kadya kencana pinabar Sunaring netra damar kanginan bebeke pranaja pinanganten putri sing set kapatet ing ageman pindho cengkir gading piningit yayahan jebol namekak madya ingkang pinangka setu bandaning sarira pinanganten putri sampun jengkar saking papan palenggahan kawistara sampun siyaga anggenipun hanyambut rawuhipun ingkang raka ketinggal lamat-lamat saking katebian sapunika pinanganten kakung talah warga Wandawa ingkang arsa handherekaken lampahipun Ki Suba Manggala sapunika ketinggal mijil saking negara ugi ketinggal pinanganten kapit kalian bapa ugi ibu kumenyar mawa praba kentar winara Gandawida sumirat ambabarat Ejamaya Manda saya dangu saya cetha saya caket sangsaya hanglena yakti punika tejaning pinanganten kakung ingkang binayangkarya mijil saking Kalijaya Kecamatan Kajen Kabupaten Pekalongan wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat saking panguwasaning Gusti Allah ingkang hakarya jagat tanampi wanita ingkang sumedya hanetepi jejering alaming agesang ngancik alem madya hamestuti elo-elo jaring para kina ingkang dahat pinundi-pundi serta hang leluri laksita harja kumlawe astanipun risang pinanganten kakung talah pinanganten putri sarwi hambalang kantal ingkang awinastan gondang kasih dalah gondang tutur daya-daya risang pinanganten putri hanjawat asta kalian ingkang raka menika gegambaraning bekti ngastiti lan ngati-ati marang guru lagi sungkem ngebakten hanjengku hamrike luri sang pinanganten putri wonten ngarsanipun kang raka ketinggal tigan kepidak pecah piar sanalika
hanggambaraken wiji priya kala wiji wanita ingkang sampun manunggal dadi setunggal nyawiji dadi siji menika wujudipun berdikari mandiri. Ketinggal pinanganten putri Hamiji ampianipun ingkang raka katon kambang-kambang sekar melati wakantil wonten ing bokor kencana pralampita hangi jali saliring sukerta tulus mangke raharja paripurna kalajengaken pinanganten kakung badhe hanjunjung derajatipun pinanganten putri kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim kawistara pirisang pinanganten putri kajunjung derajatipun kalian pinanganten kakung menika derajatipun pinanganten putri sampun sami kalian derajatipun pinanganten kakung ingkang ateges sami tresnane sami bobot bibit ugi bebete. Kanjeng Rama ingkang sampun dados tiyang sepuhipun temanten kekalih hamapan wonten ngarsanipun pinanganten sekarone lajeng ibu wonten sakmriki pinanganten kekalih sapunika ketinggal pinanganten kasinigeban selendang arupi warni rekta miwaseta alon-alon tindake pinanganten handharaken lampahipun Kanjeng Rama hanuntun jiwa raga risang pinanganten kekalih menika gegambarane ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani dening samangke mugi pinanganten saged anut inggih menika atur sembur pitutur saking para sepuh wedi marang tindak kanistan wani marang tindak bebener Hana Caraka Data sawala padha jaya nyomaga potongko kumlawe astanipun Kanjeng Rama hangrangkul jiwa raga risang pinanganten kekalih sapunika Kanjeng Rama hambobot ugi hanimbang-nimbang lajeng ibu hamirsani kalian Bapak kados pundi bobote putrane dhewe Bapak ibune bobote putrane dhewe sampun sami bune ngono ya Pak iya bune prayogane awake dhewe aja mbanci mbanci ladan ya bune maksude napa to Pak maksude aja bedak-bedakne bune oh ngono kula nurut mawon Pakne kawistara wonten ngarsanipun panjenengan para rawugi para lenggah ketinggal pinanganten badhe katanem kalian Kanjeng Rama kanthi waosan Bismillahirrahmanirrahim sapunika pinanganten katanem katandur mugi dados wiji dadi keluarga mandiri paripurna kalajengaken inggih menika adicara kacar kucur sing adoh dadi sedulur sing cerak sangsaya sumantap punapa ta wujudipun adicara punika inggih menika wujudipun kacang kawak deling awak uwas ugi arta receh samenika gegambaran ing bilih pinanganten kakung kang sampun dados imamipun keluarga mugi saged ngupadi boga tanggung jawab marang keluarga lan pinanganten putri kang sampun dados bendaharaning keluarga mugi saged gemi ngastiti ugi ngati-ati marang bondo lagi Dening samangke wujudipun adicara kacar kucur sapunika katitipaken ugi kepasrahaken dumateng ibu
ibu ugi bapa pinanganten putri. Atut runtut pinanganten sakmenika hamaturaken wujudipun adicara kacar kucur dumateng ibu ugi bapa. Bapak, kula titipaken kalian panjenengan nggih Bapak. Iya anakku, tak tampa. Mengko nek sawijining dina sliramu arep mendhet tak tambahi nduk. Matur nuwun Bapak. Paripurna kalajengaken inggih menika adicara dahar klipah. Sejatosipun adicara dahar klipah sakmenika angemu teges. Bilih samangke pinanganten anggenipun urip bebrayatan wonten ing alam donya. Samangke ugi badhe hangraosaken rasa. Inggih menika rasa manis, rasa asin, rasa pahit, rasa pedes, ugi sak panugalane. Pinanganten kekalih sapunika dahar sinarengan wonten ngarsanipun panjenengan para rawuh ugi para lenggah. Pinanganten sampun sami inggih menika sami zat sifat asma af'alullah. Mugi-ugi sami sir budi cipta rasa karsa. Paripurna kalajengaken inggih menika adicara ngunjuk tirta. Tirta rikala semono kapendhet saking toya tuk gunung Slamet. Laminipun sedinten sedalu hamapan wonten ing Kendhi Wertala. Sapunika wonten ing cangkir ingkang ateges kencang ing pikir. Prawugi para lenggah sampun paripurna adicara ketingal wonten ngarsanipun panjenengan. Sapunika pinanganten badhe handharaken adicara ingkang salajengipun inggih menika sungkem utawi ngebakten dumateng para sepuh. Ananging saderengipun adicara sungkem utawi ngebakten sapunika keris utawi tuwung kalorot sawetawis menika nampak tilasipun Ki Ageng Mangir rikala semana anggenipun sungkem utawi ngebakten dumateng para sepuh boten dipun kaprayogakaken hambeta gegaman wujud napa kemawon. Repepeh pisang pinanganten kekalih tumuju wonten ngarsanipun ibu lan bapa. Bapak, kula putrimu Isna Indriani Bapak. Pilih kula kathah kalepatan kalian panjenengan Bapak. Kula nyuwun pangapunten Bapak. Anakku, nduk cah bagus, cah ayu. Sliramu sak kloron tak pangestuni. Popolane ibumu namung saged donga mugi sliramu langgeng ger. Matur nuwun Bapak.
Ibu, kula putri kinasih panjenengan Ibu. Nyuwun pangestu Ibu. Anakku cah ayu, tak pangestuni sliramu Nduk. Kadya mimilan mintuna pinanganten kekalih tumuju wonten ngarsanipun Rama lan Ibu pinanganten kakung. Bapak kula Ciswana Bapak hamaturaken sungkem pangabekti kaliyan panjenengan Bapak. Iya anakku cah bagus, rikala semono sliramu tak kudang, tak gendong, tak emban nger. Paribasan sak kedep netra rikala semono sliramu tasik timur nger. Saiki awakmu wis duweni tanggung jawab yo nger. Elingo cepengono welingi bapakmu yo nger. Dadiyo imam ingkang prayoga, dadiyo imam kangge maringi contoh karo keluarga yo nger. Mula tampanana pangestunipun bapa nger. Matur nuwun Bapak, pangestunipun panjenengan kawula tampa lan kula dadosaken ajimat kangge pangeling-eling kula Bapak. Iya nger, Bapak lan ibumu namung saged ndedonga muga sliramu langgeng nger. Matur bagi sewu Bapak. Para putu pakurmatan dening samangki pinanganten anggenipun urip bebrayatan pikantuk rejeki awujud putra lan putri samangki badhe dipun katepangaken kalian bapa lan ibu menika ingkang sampun dados simbah buyut canggah wareng blegedeg udeg gantung siwur menyang-nyang gamyang tembung bosok paribasan pitung turunan langgeng sak lambi-laminipun. Ilang memanise Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dumateng sedaya para rawuh saha para pamirsa. Dene kawula ing sonten menika dipun betahaken Bapak Seswaya sak keluarga saha Bapak Duri
sakeluarga ingkang artosipun kapurih nandur penganten supados dados kaken-kaken lan ninen-ninen lan ugi ngantos dumugi ing donya akhirat. Lan iki sanas-sanas derek sedaya ingkang sami lenggah wonten mriki ageng kalih cepah nem jaler estri sedaya kawula aturi kendel sawetawis nggih. Dene ing wanci menika Bapak Siswaya sakeluarga saweg anggadhahi hajat ingkang kaplenipun andhaupaken ingkang putra-putri. Lan ugi mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala kersaha aparing berkah pengayoman dumateng kaki penganten ini penganten mawi sarana kajejer saha kanthi dipun iringi mawi uran-uran sejarah kidungan. Ana puji tunggul wulung kadiwetan gemblundung mrene parane tunggangane silem pupute pecute penjalin tinggal upat-upat lawe wenang kendali slamet. Payunge gembala cakra lirmaya sedulurmu lagi dadi ratu gawane donya tanpa wilangan. Tanpa kena kaki penganten ini penganten sing lanang padha mikula sing wadon padha ngendhonga. Ana puji tunggul wulung kadi kidul gemblundung mrene parane tunggangane silem pupute pecute penjalin tinggal upat-upat lawe wenang kendali slamet. Payunge gembala cakra lirmaya sedulurmu lagi dadi ratu gawane donya tanpa wilangan. Tanpa kena kaki penganten ini penganten sing lanang padha mikula sing wadon padha ngendhonga. Ana puji tunggul wulung kadi kulon gemblundung mrene parane tunggangane silem pupute pecute penjalin tinggal upat-upat lawe wenang kendali slamet. Payunge gembala cakra lirmaya sedulurmu lagi dadi ratu gawane donya tanpa wilangan. Tanpa kena kaki penganten ini penganten sing lanang padha mikula sing wadon padha ngendhonga. Ana puji tunggul wulung kadi lor gemblundung mrene parane tunggangane silem pupute pecute penjalin tinggal upat-upat lawe wenang kendali slamet. Payunge gembala cakra lirmaya sedulurmu lagi dadi ratu gawane donya tanpa wilangan. Tanpa kena kaki penganten ini penganten sing lanang padha mikula sing wadon padha ngendhonga. Niat ingsun nandur klapa ijo ing pulo sejati, ijo riyo-riyo kaya godhong dringo slimprak kaya segara munggul-munggul kaya gunung. Long kuwung pradapa paling sir kuning apa pemanukane pudang segarane jembar pawoane kiwala. Kaki penganten ini penganten lungguh jejer apa rupane setemel Sombawati kemul geni roh badan rohani si jabang bayi lah kuat. Kaki penganten ini penganten niat laku tetanen diparingi subur makmur werdi dadi tulus kang sarwa tinandur. Ilo-ilo ra iloku jare wong kuno drema marai wong saiki drema nglakoni. Sineksenan dina 7 rangkep 5 taun 8 sasi 12. Ana damyang teka saking wetan ngirimi sadat kuat pandonga slamet. Lah apa wujude si bapa? Si bapa kang angreksa si biyung aweh pertulung si kaki aweh sekti si nini aweh yoni si buyut kang aweh sebut si canggah kang aweh berkah. Sebutna la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eling-eling demi eling kelingan dening sawah pandonganing puji kelawan kidungan. Wonten kidung Rama sing bengi tegayo luputing lorot tono ing bilaine kabeh jem setan jatan purun panaluan tanono wani miwa panggawe Allah gunane wong luput gani temaning tirta maling ado tanono wani ngarah ing mami guna tutupan sirna saking lorot pansam ya bali saking ngoma pansam ya mirut
tibaning reki sekateng wisatawa sarta kurdos tutut kayu agung lemah adem suruping landak kuaning wong lemah miring nyang pagi poning warnak pagoyane werat sekalaryan winacapan segara kabeh temahan rahayu kabeh dadya sarira ayu kang iteran maring widodari rineksa ing malaikat sekataing rasul pantati sarira tunggal ati adamu teku pagendong ngesis pangucapanku ya musun napa singson nabi ngasayati nabi aku ping pamirsa ning wang yosa ping rupaku mangke nabi Dawud nyang suaraku nyang Sulaiman kasekten mami nabi Ibrahim nyawa Idris ing rambutku bagendong ali kuliting wang Abu Bakar kete daging Umar singgih balung bagendong Utsman susumku Fatimah linewe kami nangko rahayaning jasad Nabi Ayub ing ususit ototku Nabi Yunus ban sarira setunggal Nabi Muhammad netraning wang pandukluku rasul pinayungan Adam Sarah sampun pepak sekataing para nabi dadi sarira tunggal wiji sawiji mulane dadi pancer dadi isining jagat kasamatan dening adate kang maca kang ngrungu ingkang nyerat lan kang nyimpeni dadi ayuning badan kinarya sesembur winacakaken ing toya kinarya dos wonten prawan cilik klisa kawin kinarya dos wong sesakit klisa waras lamun arsa tulus nandur paribosa sedina sawengi ubengana kalangane pacanan kidung puniki saking ama pan samya sumingkir yen arsa lunga perang wateken ing sekul antuka 30 mungsuh direp-sirep tan ora ana wani-wani rahayu ing payudan aja nirut mring tindak kang kleru
pati lan mawasti rinyon manunggalake katentremane kawula Gusti. Kados namung cekap semanten atur kawula mbok bilih wonten klinta-klintuning tembang lan seliping tembung kawula nyun maaf pangaksama gunging samudra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nalika semono kawula lan panjenengan asrih ningali wujud pinanganten dipun kidung lan iki sakmeniki mugi panjenengan ugi mugi panjenengan ugi tasih inget bilih kidung tandur temanganten dika kangge ndongaaken pengantin mugi pengantin kekalih dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma. Lah kok ora semangat ya dibeleni ya. Mugi temanten kekalih lumantar kidung kala wau ingkang sampun dipun ciptakaken Kanjeng Sunan Kalijaga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Siap kae nang kono. Ayo karo ngenteni Bapak Ibu dahar. Monggo Mas Gareng. Nah kae nang kono ada. Adik-adik sing seneng karo Gareng iki nang kene Gareng wis metu ya. Ditingali kae katon kae. Pancen YNA Studio. Wah pancen acarane meriah, temah ketoto apik monggo. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, apa kabar? Endah, apa kabar? Ketemu maning karo kampleng. Oh kampleng toh. Asik. Ayo monggo. Piye wonge? Alah wis ta. Yo. Asik. Asik. Iya. Nyong undange kampleng sing Gareng sing teko kampleng ya. Wis ora apa-apa wis ayo. Asik. Iya. Doyong akeh. Yo monggo jumeneng manten kali. Kanan kiri loro-loro. Ayo Mbak mriko setunggal. Ayo Mas mriko setunggal. Nah. Iya. Selawase. Ayo Ibu rada. Yo ditingali tukang fotone, monggo.
ah. Yuk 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 ah. Oh sih. Yuk. Sing penting yo action yo. Inilah lo koyokku temen. Banget iya adik iya banget jos awas layung ya wes monggo kangge ibu-ibu ingkang dereng mendhet nggih menika daharan monggo Bu mriko riyen Bu. Nggih, monggo niku bapake sampun sedaya kantun panjenengan ingkang dereng. Nggih. Niki panjenengan sinambi ningali gareng, sinambi dahar mboten napa-napa. Nggih, monggo. Mangke pungkasane adicara panjenengan derek tumplak ponjen. Ngaten, monggo. Monggo, Bu. Ah, iku miki dipendhet. Ayo, iku nggih pentol. Heeh. Walike. Mas kek walik, Mas. Diserokke Mas. Walik iku miki walik iya. Weh kudu kuwi ne. Gojekanmu. Iya, gojekan. Ya kuwi iku bener tapi kualik. Ha kok kuwi. Ya maksude ngono. Tes. Ah kuwi jelas. Pun muni Mas. Ampun. Ya Allah, jan niki alhamdulillah. Niki jejiban kula pun rampung Mas. Nggih. Ra ketang wah juan mau geblasuk tekan dhuwur ngono. Walah aku ya mau keder tekan musala kono. Lah wong le ngene alamat ming pokoke ana janur ana tulisane kulon Balai Desa mlebu. Wah pokoke kula waton mlebu tekan kono Mas. Iya. Begitu rampung ora tekan kekan takok kene ra ono manten Mas. Lah aku ya padha kono. Begitu delok HP ana Sherlock. Heeh. Gula kok kliwate aduh. 20 menit engkas kok. Iya. Dilalang ning jero ngene. Iki kadang besan saking pundi Mas? Iki asline Sangkan Jaya nggih Bu nggih. Oh nggih. Sangkan Jaya. Kalijaya. Oh Kalijaya. Kalijaya. Ya Allah. Top marko top Yayi. Alhamdulillah. Kalijaya. Ya Allah Gusti jan sing putri ya ayu-ayu. Wih tenan. Ayo sing kakung ya bagus-bagus. Ya Allah jan ki do teng kluthik ki do ngopo ya? Lagi padha maem iki. Oh mangan. Iya ket mau ket. Sumangga. Jam 5 wis tekan kene ya. Jam 5. Jam 5 tekan kene. Saurunge udan. Lah ya kan mau kan di WA karo pengantene bapak ibuke mengko acarane bar maghrib yo tekan tenanan semene. Lah ngerti ku bar isak ya Mas. Ora. Walah nggih. Iya. Iki mantene ya Allah Mas. Mang pirsani Mas. Ayune muwer-muwer Mas. Sing lanang apa sing wadon? Nggih sing putri. Oh sing putri yo ayu. Niki sing ngrias sinten Mas? Sing ngrias iki ngerti ra? Dereng. Iki sing ngrias. Sing ngrias. Iki saking YNA Wedding Organizer. Saking YNA. YNA. Ya Allah. Yo. Layani rias manten. Riasan manten. Tunggal. Yo. Panggung orkes komplit to Mas go. Komplit ya Allah Gusti niki. Mantene ayu banget yakin. Ya Allah Gusti jan. Tenanan hebat ah jan kaya bintang sinetron Mas. Sapa kuwi? Kaya Andin. Wis mirip Andin. Ha iya. Wayune kaya Andin. Gon RCTI lho Mas. Ya berarti otomatis lanange padha karo Al ku ya. Ya Al. Iya. Aldebaran Alfahri. Iki ya Al. Iki Al sapa? Ala kadarnya. Ala kadarnya. Bocah kok mung kaya kiyothok kok ya Mas. Iya lah kasing kae mirip Al bae kae. Lah ya Al. Al sapa? Alayung. Alayung. Iya ya Allah ki. Ceweke be ya ayu-ayu. Ayu-ayu iki ya mantep. Baca didandani wah luar biasa. Iya. Calon manten kabeh. Tak kenalke Mas yo. Kenalke siji-siji. Iki siji iki sing kaya triplek iki mrene. Sing kaya triplek kepriye? Lah iki bocah kibir-kibir kok iki Mas. Lah ya ki urung dadi kok nek delok meneh wis dadi yo. Oh iya. Biasane bocah nek wis ngancik prawan kuwi awake madet. Madet iya. Ya Allah bocah jan ayu banget kok iki ya. Namanya siapa, Nduk? Arane pesek. Arane sapa? Arane sapa? Walah Mas. Sapa to? Wasito aran lanang, Mbak. Lanang. Arane sapa sampean? Oh Nisa. Nisa ya. Nisa ayu banget ya Allah. Iya. Asli sini, Nduk. Oh ya Allah ya wis kana mundur. Kripik gedang kripik telo. Mengke piye kadang kula iki. Lah sapa sih? Oh iya aku ngerti ya.
Kayak kode ya. Saka Wiro Desa dodo tekan kene. Iya lho nyatane ketemu kabeh wong. Bacan bar dadi manten lemu. Oh wis mantep sering mangan bengi iki. Iya. Kula tak pamit. Yo pamitan monggo. Ben Kripik gedang orgasnya kripik lek telo. mulai. Nah ya. Aku lek Ya. bali. Musiknya sembarangan sampean tapi liri-liri ya Kang. Oh, niku wau flash disk wis ana to? Apa wis ono flash disk di setel nih. Oh, nomor 18. Nomor 18 tapi liri-liri aja banter-banter. Kalau badhe nyun pamit nggih. nggih. Reba cekap niki gandeng acara si ukeh. Nggih, selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepet diparingi momongan sing soleh. Mas niki gareng serok nih Mas. Ngeten, aja do padudon. Sing rukun-rukun mawon. Ngeten ora ngerti tekon Bapak Ibu. Oke. Wah, terus Mas. Terus nggih kula tak ngejak kae. Ya Allah, Jan. Tak balik sih Mas. Iya monggo. Iki ngejak sing yo Jan. Subur banget. Ayo pancen ke subur. Ikut iki Nggih. lumayan. Wah, lumayan gede ya. Kaya pinang dibelah dua. Oh iya pancen. Ya Allah gede dan Ngono-ngono belahane kayak pinange kuwi. kita pulang ya sama AA. Ya Allah. Ah sama AA lha kuwi nek gede lah sing cilik. Pinteran awakmu kuwi. Oh ya ya hati-hati. Hati-hati. Aduh. Kuwi bocah yo nganti mlayu diaro wujudmu kuwi lho. Lah iki kabele dincot. Oh aja dincot, Mbak. Iya mesake. Boten tak rayune Mas. Yo rayu dirayu. Tak kene duit. Apa kayak duit piro? Aku ndek duit dong. Lah pamer. Wah duit 1000 perak pamer. Ngrayu jawatun ayu muwer-muwer gedhi kaya ngono mongkor duit 1000. Iki nek cah kene ora ngerti duit Mas. Apa iya? Yo. Oh. Dicoba ya. Ya. Gelem ora nduk 1000 nduk. Walah gayamu. Ya kan ngomong ora gelem kan. Mintanya Ngomong berapa? apa? 100.000. Oh, iya. alah, ya Allah. Heeh. Oh alah 100.000. Oke, paringi Ya, Mas. Oke paringi. 100.000 tenan. Heeh. Adik-adik bantu ya. Ya dibantu. Bim salah bim jadi apa? Udah Det- prak. Wah. Prok prok prok. Diprok-prok bareng. Baleni. Ya. Bim salah bim jadi apa? Prok. Oh, Apa? bocah udah diupil kepriye bocah. Dadi Ya. duit. Oh, Kosong ya. Kosong. Kosong. Ya. Kosong. 1000 dadi 100.000. 1000 dadi 100.000. Bocah iki ku melu aku. Ah, ya pokoknya nek dadi 100.000 Mbak Iya. sampean melu piye garenge. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggal guru aja ganggu. Us. Oke. Iya. Ya. Dak, Lihat. ke duit 1000 dadi 100.000. 100.000. Oh, lah kok. Tanganku ya ora neng Lah kok gini. iso Oke. ndajal. Tadi Iya. tanya berapa? 100.000 njaluke iki. Lihat iki dadi Nah. piro delok. Weh, dadi 100.000 tepuk tangane pundi Bapak Ibu? Weh, tenanane. Dadi duit 100.000 temenanan. Kene kok. Iya. Adik-adik sapa gelem 100.000 ngacung? Parani Dik. Parani cukup. Kae cah cilik ngacung kae. Lah kayak simbah-simbah cah cilik piye? Cah cilik Mas. Lah bisa nih. Wong untune rong metu. Oh, iya. Awakmu kuwi pinteran iki. Walah. Iya. Adik-adik ra gelem 100.000. Gelem 100.000 ora? Gelem? Siapa cepat dia dapat. Ayo cepet cukup. 1, 2, 3. Ayo. Halo, yo. Lah nang Mas. iki ilang ere ngendi? Ya Allah. Oh, Gusti. nang kono. Ayo. Nggih, Mbak, mau 1000 ora gelem. Ya. Bahasan 1 semprikut. Lah yo nyatane wong kok mesti seneng duit. Ya Allah. Nah. Ya wis ra iki. Ya wis ora apa-apa tinggal. Kowe weteng tuh. Heeh. Mbak mriko pun tinggal wis kowe duite sampean sing gojeki. Oleh duit 100.000 seneng. Ket mau nyong urung kae wedang. Oh, ket mau nang kono sih ya dadine ora kae Oh, wedang. kono kae wedang oh. Ya engko kae wedang. Ki wong nyatane usume rendang ya Lumayan. apa arane onone botol sosro apa ya. Heeh, mayan. Niki teh botol. Teh botol. Nek dijengkeke milih ora? Nek jengking kene ngendi-ngendi mesti milih. Milih. Iya. Nek sulapan ora milih. Nek sulapan ora milih. Bersane nggih Pak nggih. Dijengkengke ora milih. Dijengkingene ora Sesane milih. nggih. Iya. Ado-ado saka Wiro Desa padake. Bim salah bim. Jengking ora milih. Jrat. Weh, aduh. Walah. Kae bocah protes sing cilik ki. Ora milih ta, Pak? Sik. Aku yo protes. Apa? Sing arane jengking iku Jengking? berarti disuntak. Oh, Jengking. disuntak. Lah kowe nek kok ki arane dikocrotake Oh, ra. dibalik. Dibalik. Oh, Nah, kok alah. kuwi. Ngendika Oh. dibalik ora milih. Dibalik ora milih. Lihat nggih. Nah. Pokoknya dibalik ya. Ya. Lihat aja kedep. Ojo kedep. Balik. Balik, dibalik ora milih, Bu. Ah, Ora balik. milih kan? Ya ora milih. Ora milih, ya iya. Sik. Hah? Iki nek ditutupi ngisore ya ora nang ndi wae ora sulapan po ya ora milih. Terus pripun? Dibuka. Colke. Colne. Ngene apa? Tepuk tangane pundi Bapak Ibu. Wis
mantep sulapan. Kene padake. Iya, sulapan ya. Mas, Mas. Bre. Niki teh botol warnanya. Teh botol ya, warnane ya coklat iki. Coklat. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Niki iso mbuktekke, Mas. Oh lah ngebuktekne apa? Manten putri ki sik perawan temenan Oh ora? kaya kuwi. Ha. Lah carane piye? Nek iso dadi putih bening kembali suci, Ya. berarti pengantin putri sik perawan, Mas. Sik aja dilanjutke dhisik. Apa ya? Penganten lanang kuwi. Eh? Deg-degane temenanan e. Mas, aja deg-degan. Iya. Nek jenengan durung tau iki dadi bening. Iya, Santai tenang wae. ae, tenang. Saya tak minta Yo, tolong ya. ngelo tolong karo sapa piye? Kae pentol korek. Oh, Rene. pendol korek iki aduh kenalan yang ngundangi pendol korek Lah, ra gampangan ngerti iki. jenenge kok. Oh iya kok kenalan gampang wis. Kene. Ya, mriki Mas. Ah. Bantu ya. Ya dipegangi. dibantu. Iki dadekke bening. Ora dadi bening kowe diantem wong sak kali joyo. Oh. Tutup atas bawah kayak gini. Tutup atas bawah. Lihat nggih. Saksikan. Buktekke pengantin putri sik suci apa ora? Oh iya. Lihat. Set. Balik. 1 2 Set 3. lagi. Set angkat sik dhuwur. Weh, bening putih tepuk tangane pundi nggih? Ah, pinter pancen nggih. Padahal. Sulapane gel canggih piye ya. Jenengan ra pirsa to, Mas? Aku yo ora ngerti. Begitu dadi putih bening. Iya. Mantene lanang langsung ngene iki. Yeah. Iya. Seneng tenanan asli. Ora sido deg-degan ini. Lah itu lho ngantikan pengantin lanang gojeki dengkul kembeki kuat ora. Seneng ngom. Iya. Bojone sik perawan. Iya, mesti yo. Tak tuturi. Iya. Sulapan kayak gini, set, tutup set, balik set. Diculke 1 2 3, sul ora milih. Ora milih. Paham enggak? Ikuti aja, yuk. Ya, Pelan-pelan wes. yuk pegang, set, Wes, tutup. cekeli. Set, balik, Ya, set. balik. Siap ya? Siap. 1 2 3, angkat. Angkat. Kowe nek ngajari yo do pelon-alon aja kaya aku cepete yo. Alon-alon. Alon-alon. 1 2 3 baru dilepas. Yo. Nek ke susu tutupe copot goblok. Emang ono tutupe po? Ono. Oh, ono. Tutup plastik. Oh, temen. Hilang amat. Ya wis ilang wis gampang ku tuku meneh wis lah. Kowe parutan klopo mrene. Parutan klopo. Iki cekeli. Iki contoh delok. Ya, contoh. Tutup, set, balik. Heeh. Sing ngeculke alon-alon ya. Yo. Alon. Kowe Heeh. 1 2 3 angkat pelan. Nah, Ah, iso kan? iku iso. Walah. Lah kae kok Kene, pentol kene. korek ora iso. Pegang sini. Ah. Maju. Set. Oh. Alon ya. Alon. Balik. Eling Mas alon Set. Mas. Ah, 1 2 3 angkat. Kok kowe bocah kok gugup ngomongnya alon, sing alon-alon kok kuwi lho yo. Kowe iki jan kupinge rungokke sih. Bocah kok bagus-bagus lolok. Ki kudu lolok, gugup. Oh, gugup. Gugup yo saking gugupe. Ajari sik gampang Lah wae, yo, Mas. Iki, digawe pegang. sing Set. gampang wis sulapane Tangannya lah. rileks Ya. aja ya. Ya. Lu lihat kamera yang menyala merah itu. yang menyala merah itu. Nih, tangannya ke sini nggih. Ya. Pandangannya Iki ke sana. sulapan sing paling gampang ya. Sulapan sing paling gampang. Ya. Engko iso dicoba ning omah. Ya. Mangke dipirsani nggih, Pak nggih. Nggih. Ini contohnya nggih. Set, nggih, lihat Ha? tangan nggih. Wah, aku arane kudu sulapan Kuwi arane wong pipis. Oh. Temenan priye? Lah kowe aja kon ngeculke diculke tutupe ilang loro goblok. Wes kene lah. Wong ora ngerti kok ya. Kowe mesti urung sunat kowe. Lah kok bisa? Yakin? Lah kok ngerti? Urung video iki, pegangi Ojek sarunge. iki jet. Ah. Meneng bae. Menang. Kamu sini, tolong duduk. Nah, Duduk, nah. Set meneng bae. Iya. Jan sengit aku. iya. Cekli. Ojek iki, Mbak. Aku njaluk tulung ya, Mbak. Heeh. Kene iki di kidil. Dikidil-kidil. Maksudnya dikipasi yo. Aku Iya. basa Basa Wiro Wiro Desa kidil-kidil. Iya. Heeh, rasane kuwi takoni rasane apa? Penak ora? Adem kok. Yo nek kipasi yo adem kuwi. Jujur banget iki. Lha kuwi cah. Yakin adem? Yo. Jal tak tilikane. Delok. Kowe aja ora oleh kok. Delok. Wah. Wah. Mas, Nah apa to? dawa banget. Ono wae awakmu kuwi. Tak ukur ya. Lah diukur kok. Delok, Wah, delok. nggo alat ukur Nggak barang dikone nyong ngapusi. Ya. Bim, salah bim. Nek Ah. odang-adang, Ah. rendang isi kapuk. Ya. Nek nek metendeng sepiro apa? Hop, meneng wae. Meneng Tangane buka. Cuos. Oh, wah. Weh. Ora nrimo iki, ora nrimo. Mas ora nrimo. Mbak, pegang. Yuk, pegang. Cekel. Durut. Set. Nah. Oke, sampai Ya. sana. Durut. Durut. Yuk, Ah. durut. Durut. Set. Oh. Hop, nah. Wah. Ah, pinter Dicekeli wong ayu iso kaya kuwi. Iya lah wong nyatane. Nek sakmene iki wadahe apa, Mas?
Ya aku ora ngerti ora sembayangne kok ku lho. Tas kresek. Oh tas kresek. Iya. Iya. Heeh. Mbak, sampean belum pernah pegang toh? Heeh. Coba tangan satunya cekel ujungnya ngene iki. Ujungnya apa, Mbak? Tul, kok Ayo, Mbak. kuwi. Ujungnya Mbak. Tul nggih sithik Yo, wae, Mbak. 1, 2, 3. Tuh lah. Lah jare mau adem kuwi. Kowe iki piye? Ono bae. Wong dicekel wong ayu kok kaya kuwi. Berdiri, Nduk. Nah, berdiri. Ajari tak tuturi nek karo wong ayu ki sing perhatian. Perhatian, Mas. Kaya kuwi. Karo Kei wong ayu sesuatu apa perhatian. piye? Kei sesuatu hadiah kuwi yo. Nah, Sesek kuwi kok hadiah kok geni kuwi piye kuwi awakmu? ben anget. Oh, ben anget. Yo. Iya. Iki jenenge apa? Panas apa ora? Yakin? Ora panas padha. Tuh, awas hati-hati dolanane geni kaya kuwi apa maneh. Oh kuwi anu panggunge nyusup ya. Napa? Oh, ana pakune. Ora apa-apa wis sithik ah. Lho, Nah, cewekmu. Kelo kalakil kerikil anak watu. Untumu pasti engko metu. dus, weh dadi kembang. Tepuk tangane pundi Bapak Ibu? Weh, canggih ki sulapane. Cewek iki Duit 1000 dadi 100.000. Weh, mantep Jamu e. wangi apa ora? Kembang. Mambune apa? Wangi apa ora? Mambune Ora keseng. wangi. Yakin? Ben wangi apa? Gampang. Walah kuwi arane priye ku maksude? Ku mambune kecut ta. Mau wis tak curut-curut. Oh, yo mau direksona karo di minyak wangi. Jal, adep-adepan. Ngajet. Kayak cewek Adep-adepan. Terimalah cintaku sayang. Alah. Senenge. Gayane iki. Temenanan nih. Ya Ya Allah. tenan. Kripik gedang kripik telo. Oh iya wis kripik gedang kripik telo. Wis wae. Wis, heeh. Kok ben lek orjine lek mulai. Iya kayak orjene yo wis siap videoane ayu-ayu kok. Lah terus ki kon maju kabeh ana apa awakmu kuwi? Jejer kita pamitan. Oh pamitan, Iya. arep pamitan. Ayo Mas, ayo siap-siap pamitan karo Musik matikan enggak apa-apa, Mas. musiknya pateni Mas, Bro. Oke. Heeh. Bisa baris berbaris? Oke, maju dikit. Oke, tak coba nih. Siap, gerak. Siap gerak. Kok awakmu oleh suliban kuwi iki? Anyile hansip kae. Oh, ono hansipe mau ya? Oh iya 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 iya. Pada para tamu, hormat gerak. Hormat. Wis hormat aja untune. Oh, hormat kok. Lah kok mau gugu karo kancane kok kae. Ora salirak-lirik. Yo, kok galak ki yo. Lah komandan kudu galak. Oh Mas. kaya kuwi yo tegas yo. Heeh. Tegak, gerak. Nah, Iso basa Jawa apa ora? Bisa? Semuanya bisa bahasa Jawa? bisa. Wong Jawa kudu bisa. Lah Iya iso, ora. tak coba. Lah terus alasannya apa awakmu takon basa Jawa? Aba-abane nganggo basa Jawa. Oh kaya kuwi. Ya. Bisa bahasa Jawa ta? Yo, bisa. Siap, gerak. Madem mrono, gerak. Iya men gedeng. Mas, kayak kelinguk arane Mas. Mrono goblok. Kon madhep ngono marang kelinguk tok piye to? Jare iso basa Jawa. Ya wis ora sami-sumisu ora rampung-rampung. Komandan. Oh iya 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 bener komandan. Siap, gerak. Yo. Maju. Sidik banget, gerak. Oh. Hop. Ah, oh kuwi. Oh, hop ki mandek, hop ki mandek. Oke, mandek. Oh. Siap, gerak. Atret, gerak. Emangnya trek apa diomong atret kuwi? Hah? Atret itu bahasa Jawa. Oh iya Jawa ya Bu ya. Iya Jawa. Iya Wong atret. nang pasar kono kajen. Kajen. Ana truk papat dikon atret ki mundur kabeh. Oh iya berarti atret itu mundur. Atret iya. ki mundur. Sing akon madhep rene sapa? Kok kualake tenanan ya. Kudu galak. Iya. Oh madhep mrene maneh gerak. Oh kaya kuwi. Tangane dikek kene mburi kaya kiye gerak. Maksudnya istirahat di tempat aku ya. Nah kuwi Iya. sesuk papat gerak. Iya bebas. Istirahat di tempat goblok. Ngene. Yo, kayak protes di tengah. Madhep rono. Perhatian. Sapa mau saya itu di 1.000 ngasung. Mbah kok loro. Kok wong loro? Kan 1.000. Duit 1.000 kudu 200.000. Sekarang kasih lihat sama penonton, Ah. duitnya sih utuh pora. Monggo diberi sana Bapak Ibu. Ah, Dibuka piye. diraba di Karawang dong. Mbak, iki kan akeh duit palsu, kok Mbak. palsu. Sampean ngene contoh diraba, diterawang iki asli apa ora? Asli apa palsu? Kuwi. Ya, ngarang. Kayak contoh wes, kayak contoh. Mrene. Hah? Oh, ngetok kene ra dibrampang kuwi. Ya Perlu wes. abang-abang langsung. Asli ku, Pak. Maju. Heeh. Kena nggo celiwik iki, Pak. Iki asli nggih, Bu nggih? Iya. 1.000 nggih. 1.000. Gambare Soekarno Hatta. Ah. Abang nggih. Iya. Masih utuh 1.000 nggih. Iya. Dan masih utuh punya saya nggih. Sik. Nggih.
Lah aku mau kan ngene ngomong dikeki contoh sing asli kaya apa lho kok duitnya kok lebokne maning. Lah opo nyong mau sikile dincot Mas. Oh. Oh berarti kuwi nggo tombo mengko. Oke, Siap. Gerak. Madem rono. Salaman karo kae bapake sing senyum-senyum kae. Iya. Nah, ora ndek untu yoan Mas. Yo, kok mbok aja terus terang kaya ngono kuwi. Lah kan bahasan waduh kowe Mas. Lah bro. Iya aja terus terang ku lho, bendoro. Madem rono salim karo bapak ibu sebelah sana. Terus mrene salim karo penganten. Salim karo bapak ibu. Terus mrene terus medun, terus rono terus mlebu gerak. Ayo. Ben cepet. Yo, bener. Ayo lah wes salaman. Salaman. Komandane galake tenanan iki. Harus galak. Arjen tunggale iki siap iki. Oh iya wis, orjene wis siap kok. Heeh. Nah, kuwi. Medun. Lagi arep mudhun kok ya wis. Kamu di sini dulu. Oh. Iki sing anu. Kabeh medun. Lah nang opo karo jajal sing kuwi iki? Mas. Lah kepriye? Aku ya Pak Salim. Oh kaya kuwi ya. Aku nek dhewe iki isin. Oh nek dhewe isin. Grogi. Oh grogi. Ya wis ndang awakmu Salim. Salim ya. Iya. Ya. Idi. Pedene tenanan nih. Ya wis monggo Salim disit gandeng Mbak. Gandeng. Ora kae iki gandeng. Nah iya kaya kuwi. Aduh, hati-hati lho Mbak. Allah. Lha kok grogi kuwi mlek aku wadonan ayu kuwi mesti grogi. Heeh. Salim kali Bapak Ibu. Nggih, dipangestuni ya Pak. Heeh. Ya wis. Caciliki ya wedi nek kaya ngono kuwi. Nah, wis Salim. Heeh. Salim. Iku pendet Mbak. Heeh, hati-hati. Heeh. Soalnya kan iki kan nggih, ya Mbak mriki Mbak. Heeh. Ya wis. Temenanan karo wong wadon ayu. Wis senengen nggo wong wadon ayu go Bali wis ana. Wis ndang lah. Nggih, tepuk tangane pundi Bapak Ibu? Menika wujudipun gejulan gareng-garengan nggih. Niku asli saking Wiradesa. Monggo Bapak Ibu nglebetaken artonipun wonten kantong. Monggo ditingali tukang foto pundi wau. Monggo Mas foto. Wah, tukang fotone ilang kiblet nguyuh kaya ngene mau ya. Miki Mas, ayo Mas. Sekedap Pak nggih, niki ningali wantan nggih. Monggo adicara tumplak ponjen sampun binuka. Monggo. Nggih monggo Bapak Ibu. Nggih, saking mriki. Nggih monggo saking mriki. Nggih mandhape mrika ben mboten tabrakan mriki nggih. Nggih saking mriki. Nggih monggo Ibu Bapak nggih. Mandhape mriki munggah mriki mandhape mrika monggo. Ayo monggo matur nuwun sanget. Nggih. Matur nuwun Pak D, Bude, Kang Mas, Mbak Yu, Pak Le, Bule, monggo. Alhamdulillah. Monggo. Mugi paring panjenengan dadosaken berkah kangge penganten lan ibadah kangge panjenengan. Monggo matur nuwun sanget Pak D, Bude, Bule, Kang Mas, Mbak Yu, Bu Kaji. Matur nuwun Pak Kaji nggih. Alhamdulillah awet saking jawat asta panjenengan kalian bopolan ibu temanten kekalih bilih panjenengan samangke badhe kondur pamit monggo kawula aturaken sugeng kondur sugeng dalu lan mugi rawuhipun panjenengan dadosaken berkah kangge bopolan ibu kangge temanten ugi kangge keluarga temanten kekalih lan kula hamaturaken matur nembah nuwun ingkang boten pepindhan boten tanpi upami matur nuwun sanget kagem panjenengan sedaya keluarga temanten kakung ugi miwah putri. Monggo keluarga saking temanten putri nggih saged tumut anggenipun nderekaken adicara tumplak ponjen. Ugi tangga teparu nggih monggo. Tangga teparu monggo pun nderek tumplak ponjen boten napa-napa. Niki tumplak ponjen saged panjenengan nderekaken kangge pinangka dedonga dumateng Gusti Allah mugi keluarga temanten sapunika dados keluarga ingkang kukuh rahayu slamet berkah kinayungan amin. Monggo matur nuwun Bude. Alhamdulillah matur nuwun Pak Kaji matur nuwun sanget alhamdulillah.
lir ilir tandure wis sumilir eling ana dek semono tak ijo royo-royo tak sembo penganten anyar bocah angon penek no plimbing kuwi matur nuwun Pak D matur nuwun sanget monggo kadherekaken ndedonga monggo Pak D nggih monggo mugi pawitan panjenengan dadosaken berkah nggih Pak D nggih alhamdulillah monggo matur nuwun sanget lumantar kawula panjenenganipun Bapak lan Ibu keluarga temanten putri hamaturaken matur nembah nuwun panjenengan sampun kersa keroyo-royo rawuh saking Sangkan Jaya Kalijaya nggih sameniki saking Kalijaya Hangrawi Hanyekseni Adicara mugi Nimas Ayu Isna kalian nak Mas Bagus Ciswono sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin monggo katur semonggo kangge keluarga temanten putri kangge keluarga ingkang wonten ing mriki ugi kangge tangga teparuh monggo kasumanggaken panjenengan nderekaken adicara tumplak ponjen matur nuwun sanget matur nembah nuwun jazakumullah khairan katsira matur nuwun sanget Pak Ustadz je matur nuwun sanget alhamdulillah matur nembah nuwun surah anjir mereka tumplak ponjen kangge panjenengan keluarga temanten putri monggo pilih padi derek tumplak ponjen sakmenika saged minggah wonten panggung Mas lah wong wis katon ayu kok ora pede wae ya Mas juru shooting monggo Pak disuntek nggih Pak wonten niku disuntek mriken Pak sedaya disuntek nggih monggo niku wujude tumplak ponjen niki bilih samangke penganten wonten rencana anggenipun mbangun bali griya utawi omah-omah mangke panjenengan disuwuni rembagan utawa rembukan Pak kula gadah arta sementen lah mangke jenengan maringi kirange ngaten monggo Mbak Mas manten nyepengi nggih Mbak mawon sing nyepengi kok Mas manten Mbak nyepengi Mas manten klebotake monggo Mas sing kiyeng ya Mas ayo lah niki pratandha bilih Mas manten anggenipun mangke ben cita-citane terwujud bangun griya niki kudu sregep anggenipun luru duit ngupadi bogo nah ayo Mas kabeh mesti raup-raup lebokke lah niku wonten beras nggih beras niku kanggo maeme arta kangge blonjone lah niku wonten empon-empon pinangka kangge bumbune nggih monggo dipun lebetake berasin sekalian Mas nggih monggo Mas dilebetaken sedaya ampun apa jenengan bingung sampun monggo Bapak Ibu lenggah nggih Bapak Ibu saged lenggah gentosan kalian Bapak Ibu temanten kakung monggo nggih niki wajib pengantin putri Bapak Ibu numplek riyen Bapak Ibu nggih monggo Bapak Ibu nyepengi jenengan sing maringi masih sing maringi mbake sing nyepengi nggih sampun mboten napa-napa Pak mangke dipendet ayo alon-alon asal kelakon. Nah niki sami kalian kalau wau mangke bilih penganten duweni cita-cita bangun bali griya menika kedah rembakan kanan kiri wong niki keluargane kabeh
dipun sami-sami paringi pangestu, paringi dedonga muga dados kasunyatan anggenipun cita-cita menika dados kalaksanan. Ngaten. Monggo dipun lebetaken Mas, sedayanipun wonten beras, wonten arta, empon-empon lan sak panunggalane. Empon-empon niku berarti bumbu utawi jamu padha wae. Ayo pun dilepetaken, Bapak Ibu saged jumeneng saged lenggah, monggo Pak. Bapak Ibu jumeneng sawetawis, monggo. Monggo Bapak Ibu madhepe ngene ngono ngetan pengidul ya, aku lali. Ngidul, monggo Bapak Ibu jajaran mriki. Mas manten, Mbak manten monggo jumeneng. Monggo dipun paringaken Bapak Ibu. Monggo. Alon-alon mawon anggenipun panjenengan ngrawuhi Bapak Ibu niki bulan poso kadang jenengan yo sibuk awake dhewe luru duit lah niki mumpung napa jenenge tasik gesang jenengan tetep kudu nemoni wong tuwa njaluk dedonga mugi sami-sami langgeng anggenipun keluarganan lan berkah anggenipun mbangun napa kemawon. Nah matur nuwun dipun tampi Bapak Ibu mangke dilepetaken wonten kamare penganten. Monggo Mas manten saged lenggah, Bapak Ibu saged mandhap monggo. Sengyaning para rawuh ki para lenggah ingkang dahat kinumatan sampun dumugi titiwancining paripurnaning pahargyan. Kula ingkang dados pranata adicara anggenipun ngrakit basa kirang suposita wonten ngarsanipun panjenengan sedaya nyuwun gongge samudra pangaksama. Kula namung manungsa lumrah lan sak ngejawantah. Iwak sepat mlebu segara menawi kula sak kanca lepat nyuwun dipun pangapura. Wusana kula pungkasi billahi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
senyuman.